Cakep ya lur kucingnya itu lagi berjemur. Pahawati ya. Pintar melaku yang jil. Masih ingat apa? Lagi melati kucing. Dimak ngejal. Mbok nyokot. Mbok gigit. Mbok gigit ya. Ih. Ampun. Ya, hati kecil. Hati. Hati kok. Simak, simak, Michel. Cokot, cokot. Han? Super, super, super. Super, super, super. Hei! Ya lagi ngerokok, Jul. Hei, terus harap dekarap. Di baru motornya ngaji ya lah nggak cocok kira apa jangan nggak motor gue iya di iya kira lah nggak cocok anggur siwingi jangan ora cocok harus sing putih sing wis modifan kae iya le ora ora main mesti gang ini nana ya oke. Lalu waktu gelur. Omong mengi, mari ngendipit ngaji. Rangan. Latihan apa sih? Yang bocah gelut. Bocah nang sekolahan apa? Nang sekolahan, barang anu bengi jam 10-an apa jam 11 pindah jam 8. Manuk siung apa cingkang? Manuk siung. Bocah piye pegrian ya? Apa Ma'arif sekolah apa sih? Anu kita anu
bocah sekolahnya no campuran. Oh, ini latihan ya. Di luar sekolah kita latihan. Apa PSHT? Iya. Seram ya berarti yo. Madan. Dalam tarung bocah-bocah betai. Kantem rai nih mau bengi pindo. Siapa kok? Kenger kaya bocah. Kau yang melu berarti. Nyong lawan bocah siji kan bocah anu nyalimi. Kan nyong pelatih ya karo bocah. Oh. Ayo siapa sing wani lawan pelatih ya? Nyong ditekan nih salaman. Ya wis ladeni. Tiba ping telu meh mati. Bocah e iki. Rezeki. Terus sing kae ana maning sing lawan badire nyong. Anu esi siswa. Iya. Jeneng dantem raine pindho bet. Bet yang dilengna jegelut. Oh, seragam ora pit. Seragam. Ora kok bermedia yang wis ndelenge kita nang ngaglang-glang karo batir. Bocah cilik kan wis pinter pol, semene ilmi cilik mana. Mana sikile wis lempeng jeng dhuwur, Kang. Iya. Iya kan, bocah kan lawan sing gede-gede, sing cilik kowe. Tapi sing gede carane kur ngalah lah. Ya dantemi ngana sing gede. Dantemi tapi ya sing ngalah iki. Salto carane. Angger sing cilik karo cilik gelem nangis. Nangis ta ora cuman anu malah resikone gede jadi. Tahu minggu winginane sing cilik karo cilik gedune. Kan padha-padha anu brontang anu wis ngerti gerakane sih. Iya. Ngantem temenanan lha gelem bengep akhire. Akhire lawan sing gede. Sing gede ora sa bales jane. Gede kan nglatih to kaya. Ngomong to. Ngomong. Bareng sing cilik karo sing gede, sing gede karo sing kuwe pelatihe. Pelatihe. Ana sing betayang ngrene piye pengambilan sabuk kan. Ngerjani lah ya dadi pocong-pocongan. Oh iya. Kan ge sabuke kan mori. Oh mori ge. Kan mori ka. Mulane siap mati pedomane. Ge reke tenaga dalam ge pit. Ini tenaga dalam ya. Anggar sing pelatih nyong ta batako tumpuk 10. Barangan nyong kuwi kan de gawang nang anu sing pada-pada melu pesate kuwi. Iya. Wis pengenep nang kene. Jen kaya anake dhewek kuwi. Bojone sing lanang melu, sing wadon melu. Dadi nyong nang kono kaya keluargane nang omah kuwi. Kok. Ya, apa sih yuk? Sehat-sehat tuh. Anu apa tuh? Mangan apa kayak gue keselak? Keselak gitu yuk. Tunggu ini. Nah. Rokekan lagi yuk. Keselak apa gelur orang ngerti dulu tak kena gue muruh-muruh gue oke ini aja lu gak gue pengen om gue gepit taruh gepit mokter main yuk ini oke okay. Minum. Kekekan lur. Minum. Jalan. Tengah apa ya, Bud? Ngumpruk ya. Anu disembrat apa, Bro?
Ora tau. Oh, mana apa yung? Kayaknya anu mangan kita. Tumbene susu, Kang. Gagian, Kang. Asli kita gelem keracunan. Tuh, apa yung? Yang sehat, Lur. Cicik blekok-blekok baik. Ya. Tokna. Wis mari. Yen jero bayu. Lekekan wit. Wih. Cemini susu misal. Oh disit. Umi kita ini sehat yo. Kayak keselak apa itu. Mari. Mangan baru ya. Ih, ben mutah ge. Maningan, pijati wetenge. Racune kon metu. Security susu mana? Wong tes kie yo, tes guris yo. Kita tak kie lah, suntik bar. Kayak kesel kapal.